pelani kemati kowe mblenjani janji tak kuat-kuat ke ati kowe malah dadi
Hilang apa yang ku selalu mimpi. Buka mata still belum pagi. Belum pagi, malam masih muda. Asal kau duduk macam tak buat apa. Basir masa nak pikir tentang cinta. Aku sakit, akhirnya sampai pagi tak balik. Oh no.
sing disalahno, tapi eling ngocen aku sing milo. Dadi payung nalika udane teko, Mas perlu dingerteni. Teteke atiku wis
siji nyanding kowe selawase ra ono wong liya sing iso misahake cukup sliramu gawe atiku tenang ra bakal ilang mergo kowe sing tak sayang.
sari kau tinggal karya pot sing biasa riko tinggal kari suwi gawe sun seru kangene seru kangene
Lama suka dia, yang manis pipi cengkang, meleleh male mama yo, sani malo. Pandangan pertama saya sudah palia, mau aja kenalan karena ada suka, ternyata kau nama Tania, dia oh. Apakah bisa saja kau punya lewat, ada Tania yang buat kakak kecewa. Oh my darling, buat salty, kakak suka Tania, kau siapa punya, kau buat kakak hati berbunga-bunga. Suka kau, saya suka kau. Kenalan karena ada suka, ternyata kau nama Tania. Dia sama rupa adik manis pipi cengkang, sumpah kakak suka untuk kau adik Tania. Adik Tania bolehkah? Boleh adik Tania boleh, sungguh mati kakak pun mati meleleh. My love-nya adik Tania bolehkah? Rasa ini
Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan.
jombang ora mempan. Kadukon ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite. Menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare si mbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakap bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan, kadukun Jombang ora mempan. Kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite. Menek power sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Tuh, aku ini. Enak. Ken. Anjir. Gak aku lek ngono. Kurang Kudune piye? to. Kudune piye? Sing kene gurung. Oh iya, sing sitoke durung Iya jare. to. Kon digombek arek wong. Hah? Mas Fadil apa? Ono mamae? Endi mamae? Deng. Tak salimi to. Oh iya, kudune ngono. Bu aku mantumu. Enak. Iyum sik. Hah? Apa? Adekku. Iku lho, delok iku lho. Oke. Piye Mas? Mas Kevin lupa ya? Ngancani nanging ora iso duweni, nganti
kudu sing ngerti karepe rasane sing dipengini durung sempat duweni kon ngiklaske yo kenyataane sasingkat-singkate ceritane ngelaleke tetep ora gampang ya prakoyo kowe sing gampang golek Sakno, sakno. ngancani nanging ora iso duweni ngenteni nanging kowe malah ngenteni tresno liyane kudu aku
Gimana sih Koko ini? Koko ada permintaan lagu apa Koko? Koko. Iya toh Pak Teta. Alhamdulillah. Kutune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elengmu mblenjani janji kowe teko nglarani jalukmu piye tak turutane tak usahane Aja nangis Mas Arya. ora masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia